Nun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho sih rahmatan terwahayu awit saking wilasaning Gusti ingkang murping dumadi. Mugi tansah tumedak lan tumanduk kajiwa kasarira ing jiwangga para kadang sedaya dalasan kula warating durhagung dumadi widodara harja. Nuwun para kadang permadani ing pundi kemawon. Aturaken wilujeng pepanggihan, aturaken sugeng sonten utawi sugeng dalu lan monggo sesarengan ngregengaken tumapak ing adicara musyawarah besar permadani kaping 9 ingkang mbok bilih Gusti paring iji badhe kaadanan ing ari akad wage 23 November 2020 ing Wisma Perdamaian Jalan Imam Bonjol Semarang. Matur nuwun, kula rantu. Nggih, matur nuwun. Mubes menika minangka satunggaling kekuasaan tertinggi nggih, kekuasaan tertinggi dalam sebuah organisasi. Kados dene Permadani menika satunggaling organisasi sosial kemasyarakatan dan kebudayaan menika gadah paugeran bilih kepengurusan kedah dipun anyaraken utawi dipun pilih sadangunipun gangsal warsa sepisan. Lah, mubes menika sampun nate kawontenaken 2000 menika milih kepengurusan 2000 gangsal nalika semanten pangarsanipun Bapak Haji Edi Suprapto BA. Lajeng 2000 gangsal 2011 menika pengurus pangarsa tamanipun panjenenganipun Bapak Haji Suyanto Esos ingkang kalajengaken 2011 2000 gangsal welas. Namung sajakipun nalika semanten Bapak Suyanto menika dipun kersakaken dening Gusti sowan dhateng ngarsanipun Gusti 2000 welas pramila saking menika Sekretaris Umum utawi Panitra Tama ingkang nalika semanten dipun asta dening Bapak Insinyur Anwar Effendi MTA menika dipun sarujuki dening pengurus minangka ingkang lenggah minangka pangarsa tama. Lajeng kula nalika semanten Ketua Departemen Pendidikan dipun dawuhi minangka panitra tama nggantosi Bapak Insinyur Anwar Effendi. Lumampah ngantos dumugi 2000 gangsal welas. Lajeng 2000 gangsal welas wonten mubes malih ingkang mapan wonten ing Arsipda Srondol menika miji dumateng Bapak Insinyur Anwar Effendi minangka pangarsa tama lan kula minangka panitra tama. Mangsa gati 2000 gangsal welas 2000 kalih dasa. Namung wangsul malih sajakipun Gusti paring pacoben dumateng DPP Permadani 2018 Bapak Anwar Effendi nandang gerah nggih napa menika stroke nggih gejala stroke pramila 2018 ngantos dumugi 2000 kalih dasa menika kepengurusan tetep mlampah namung ingkang mlampah menika sak ngandhapipun pangarsa tama menika namung pangarsa tama mboten dipun gantos nembe 2000 kalih dasa kala wingi gandeng Bapak Insinyur Anwar Effendi sajakipun sampun boten ngeparengaken malih minangka pangarsa tama kula minangka carik utawi panitra tama nalika semanten dipun dawuhi ngesuwi para kadang minangka pangarsa tama lajeng dumugi sakmenika insyaallah mangke dumugi 23 November mangke sesarengan kalian Bapak Basuki Gunarto SPD minangka panitra tama lan Bapak Haji Suwarlan minangka kahartan tama. Sinengkuyung dening Bapak Antonio Suparyatun ing Departemen Organisasi, Bapak Sukoprayitno ing Pendidikan, Bapak Andi Pramono wonten ing Seni Budaya, Bapak Eko Suwarno wonten ing Sosmas lan Bapak Jayeng Supriyono ing Pangarsa Departemen Seni Budaya. Mekaten cawetawis.
Matur nuwun, menika perlu kula aturaken dumateng para kadang sedaya bilih miturut anggaran dasar anggaran rumah tangga menika sinten kemawon kagungan wenang lenggah minangka pangarsa tama utawi pengurus DPP. Namung wonten bab-bab ingkang perlu dipun galih malih. Dados menika ingkang perlu dipun galih menika ingkang perlu dipun lempengaken sepisan wonten ing bab setunggal pasal kalih nika dipun sebataken bilih permadani berskala nasional dan berkedudukan pusat di Kota Semarang. Menika ketingalipun sepele namung menika perlu dipun galih Dimas. Liripun ngaten. Berkedudukan pusat di Kota Semarang. Tegesipun segala aktivitas permadani seluruh Indonesia menika direncanakan, dilaksanakan dan dievaluasi dari Kota Semarang. Amargi pancen pusatnya di Semarang. Lah saking menika lajeng wonten wacana bilih pengurus Dewan Pengurus Pusat Permadani mliginipun KSB menika kedah tiyang ingkang lenggahipun wonten ing Semarang. Karena kalau wau direncanakan, dilaksanakan dan dievaluasi dari Kota Semarang menika. Terus sepisan lenggah wonten Semarang. Angka kalih karena permadani menika mujudaken organisasi sosial budaya menika pramila kepengurusan mangke supados saged lumintu, saged rumuntun menika sinten kemawon pareng minangka pangarsa tama namung saking unsur pengurus DPP aktif. Catetan menika sanes ketua lho nggih, dados menika unsur pengurus DPP aktif. Saya menika ketum, saya menika ketua kompartemen, saya menika sekretaris, saya menika bendahara, saya menika anggota ketua departemen, nyuwun ngapunten, ketua departemen, anggota departemen sedaya syaratipun aktif. Namung menawi pengurus menika wiwit lahir wiwit dipun dapuk menika 2 Juni 2012 ngantos mriki menika kok dereng wonten labuh labetipun kepara rapat kemawon boten nate rawuh. Nah tentu menika nggih boten ingkang dipun kersakaken. Kenging menapa kok ngaten supados tumapake ngadicara utawi kegiatan-kegiatan permadani menika saged lumuntur sampun ngantos mangke ketua umum utawi pangarsa tama mangke mlebet lajeng boten dereng pono menapa ingkang badhe dipun lampahaken paminipun ngeten. Surya 23 mangke wis mubes 28 mangke sampun wonten wisudan ing Kudus. 3 dasa sampun wonten wisudan ing Klaten, wonten ing Kabupaten Magelang. 13 pinten nika? 13 menika mangke Kota Salatiga. 11 menika Tulungagung. 19 menika boten lepat Kota Semarang, lajeng 21 menika Kabupaten Wonosobo. Lah menawi menika pengurusipun menika anyar-anyar, mongko menika menawi 28 wisudane tegesipun 17 sampun kedah tapak asma Partisara. Saya menika panitra menapa dene pangarsa. Kinten-kinten ngaten boten kok ateges badhe ngekahi pengurus menika kedah saking DPP menika demi keberlanjutan organisasi, maka pengurus atau ketua terpilih harus dari pengurus DPP aktif menika. Nggih, menawi dipun tingali saking visi lan misinipun menika badhe napa nggih ndamel warga Indonesia menika budaya nanging ingkang saged njumbuhaken kalian kawontenaning zaman. Jadi dalam bahasa Indonesia visi permadani itu adalah menciptakan manusia Indonesia yang Pancasila dan berbudaya serta mampu menyesuaikan dengan perkembangan zaman.
begitu. Terus kedah njumbuhaken kawontenan nanging sampun ngantos mrucut, sampun ngantos uwal saking dasar budaya luhuripun bangsa. Mila wonten ing mubes menika temanipun adalah bertekad bulat dalam memperkokoh tumbuh berkembangnya daya bangsa yang bermartabat. Nah, terus menika angkahipun nggih tetha menawi gayuh menika radi awrat nanging sak boten-botenipun gadah pangajeng-ajeng bilih masyarakat Indonesia mangke prayoginipun sampun ngantos uwal saking kabudayan nasional. Saestu menika pandangan ingkang sae sanget Dimas bilih permadani menika cekakan saking persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia. Kanthi nama menika tegesipun ingkang dipun udi dening permadani menika nggih pasederekan. Mila menika dadosaken napa nggih ayan ingkang awrat dumateng sok sinten mangke ingkang kapiji dados pangarsa bilih jaman saya majeng sae lan awan menika letipun namung tipis sanget menika. Kala mangsa wonten warga permadani ingkang pengin menapa dipun alembono lumantar media sosial. Nanging monggo ugi dipun galih bilih mboten sedaya inggahan menika jalari ingkang sae. Ingkang baku sampun ngantos wonten ing media sosial mangke para kadang permadani kagungan pakulinan ngawon-awon tiyang sanes utawi kelompok sanes ingkang mbok menawi dereng bener lajeng ngawon-awon organisasi utawi tiyang sanes ingkang mbok menawi gadah kagungan kegiatan ingkang saemper kalian permadani. Sedaya kala wau menika seleksi alam nggih. Mboten cah kuwatos mangke sing salah bakale seleh menika mangke tetep dados cepenganipun warga permadani. Nduk bilih mekaten lan saestu para kadang permadani ing saindenging Nusantara Surya 23 November benjing kula antu-antu rawuhipun wonten ing Wisma Perdamaian Jalan Imam Bonjol utawi ingkang kawentar sisihipun Tugu Muda utawi Lawang Sewu Semarang. Matur nuwun pangapunten sedaya katlepataken ning atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.